Alhamdulillah, Gusti Allah maringaken kanugrahan dhateng kita sedaya kesehatan ingkang saged kita manfaataken kangge jamaah wonten Masjid Al Karim ngos kitab saantawis sinambi nenggo jamaah Isya mangke. Mugi-mugi Bapak Ibu sakeluarganipun tansah pun paringi jembar rezeki kangge mingaken sedaya keluarga pikantuk fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi ndawaken balighu anni walau ayatan, sampaikan pelajaran dari saya walau ayatan, senajan hanya satu ayat Al-Quran. Jadi majelis ini dianjurkan oleh Kanjeng Nabi untuk ada salah satu ustadz atau kiai yang membacakan satu ayat Al-Quran bahkan lebih. Kulo emot almarhumah Bunyi Haja Ismah, istrinipun Pak Yai Ulin Nuha Arwani, putranipun Mbah Abdullah Salam Hajin, Mbah Abdullah bin Mbah Ki Salam. Nate ngendikan dateng istri kula, nok adah aku isih ngendikane bapak, sakjane ibu-ibu muslimat iku rak perlu metu-metu ka omah meng sekedar nekani jamiah manakib, jamiah tahlil yasin, ngoten. Maca yasin dhewe ndok omah la iso, maca tahlil dhewe ndok omah la iso, maca manakib dhewe ndok omah ya iso. Kejaba nek nok majelis mau ana ustadz atau ustadzah sing gelem menyampaikan satu ayat Al-Quran terus dimaknani. Nek ngono malih metune ora dosa. Mergo panjenengan netepi dawuh thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Golek ngelmu. Jadi bisane oleh metu kumpulan nek nok majelis kono diwacana ayat Al-Quran oleh ustadz atau ustadzah atau siapa yang dianggap sebagai tokohnya di masyarakat terus dimaknani. Nek ngoten lagi oleh metu sangka omah. Nah makanya pada majelis ini dan di majelis-majelis sebelumnya saya pasti membacakan satu ayat Al-Quran atau bahkan lebih. Minimal pembelajaran maca Al-Quran dengan fasihul lisan. Syukur-syukur nek di ngertekno arti kandungane ayat sing diwaca wae. Badhe kula sampaikan ayat Al-Quran ingkang megepokan kalayan zaman ingkang sak mangke. Iki menika kewajibanipun ibadah haji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi lan iku tetep krana Allah, ming krana Allah, aja krana liya-liyane. 'Alan nasi wajib kanggone manusa, hajjul baiti utawi nglakoni ibadah haji ing Baitullah. Rupane annas, man rupane wong, istato akan mampu sapa wong mau, mampu ilaihi maring nglakoni ibadah haji, apane sabilan dalane, dalane aman, ora bom-boman, lan dhek mampu bayar tiket haji, lan mampu awake nglakoni haji. Niku sing kedudungan wajib haji. Nek umpami duwe duit kanggo tuku tiket haji, tapi dalam kondisi awake ora mampu,
nggih mboten kewajiban mangkat, dibatal hajikan saja. Serah ke NU nopo KBL yang lain. Menghubungi mohon dibatal hajikan nama ini karena sudah tidak mampu. Dados badal haji niku mboten usah ngenteni nek wis mati. Ijo urip tapi dengkleh-dengkleh. Enak dibadal hajikan mawon. Dek sing taun riyin tanggi kula niku usia 92. Liwes loro-loronen. Metu komah disuruh kursi roda. Munggah mobil dijunjung repote padahal putrane nggih pun daftar tapi dereng wayahe mangkat. Jadi Mbah Sepuh niku sendirian tanpa didampingi anak. Anaknya nggih pun daftar tapi kan durung wayahe mangkat jam besok-besok. Tak batin ngene kok diangkatno ya. Apa ya ora repot ya sakake. Tenan selalu merepotkan orang lain. Munggah pesawat ya di kursi roda didorong, medun ya di rompo-rompo medun. Ngantos ceritane teng kamar maktab niku biasanya kan dibagi untuk 5 atau 6 orang. Niku sing papat angger krungu adzan pelincing-pelincing doreng masjid. Ya bisa dikatakan mereka memenuhi panggilan hayya 'alas shalah. Tapi mungkin di balik itu menghindari resiko. Lunga kan wis blas mbah sing kengkeri. 6 sing papat waras teng masjid. Karek loro sing siji waras, siji loro dengkleh. Ngepon pipis sing siji murak tegel. Ha nggih nggih mosok kula teng masjid Mbah Sepuh niku mangke ndung pripun. Nah, dirumati KBIH Mas. KBIH kula ngurmati sing waras-waras. KBIH ngurmati sing waras-waras. Sing lara dijarno. Kula mboten tega jarno nyawane kok. Nggih kula ganti pempese, kula resiki padahal iku mboten anake. Bayangkan. Ya Allah, wah Mas hajimu haji plus. Jenenge Pak Haji Fajarun. Kono lho, Suruhan Kidul. Hajimu haji plus Mas. Plus pripun, Mbah? Plus ngurmati wong lara ngono ora. Ganjaranmu gede. Semua kebaikan tidak sia-sia, pasti kembali pada pelakunya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan ya Allah. Wis ngoten. Kula sing ngalahi telepon nggih wong sing udah pelencing-pelencing dari masjid to. Lengke-lengke nggih tak ganti pempese padahal iku mboten anake mboten apa-apane. Mung kok barengan sak kamar ngono to. Nganti akhire kondur haji ya dalam wukuf nggih, wukuf safari teng ambulan nika ya. Bareng mulai numpak pesawat dugi Solo. Langsung teng Yakis ora ning omah. Wong haji darekan omah, wong pancen mangkate wis dengkleh-dengkleh ndok kono 40 dina ya saya memper. Dugi Solo langsung ning Yakis. Teng Yakis beberapa hari mulai pun innalillah. Tak baca ngono kok diangkatno ya wis ngene iku lah enak dibadal hajikan. Wis ra mampu. Mergo ayate ku manis tatoat. Nah, kita doakan sederek muslimin-muslimat ingkang tidak haji tahun niki kudus wonten 1400 pinten ya 16 tapi tulas ya 1416 tapi tulas pokoknya 400 lebih niku. Dongake dosami sehat, dosami wilujeng tindak sakoderipun saged mempeng oleh ibadah haji lan umroh kondur pikantuk predikat hajjam mabrura wa sa'yam masykura wa dzambal maghfura wa tijaratan lan tabur. Amin Allahumma amin. Engkang dereng pikantuk jatah haji nyuwun mawon dhateng Allah dan berusaha semampunya sak mampune banyak berdoa mudah-mudahan mendapat fadal saged tindak haji. Jangan pesimis. Ojo ngene, halah to ya halim kula iku kerja sedina pira kok
kok njaluk haji wis rak jajak aja ngoten ampun sanger kewajibane wong fa'alaikum bil harakah wallahu yu'til barakah manusia itu harus berusaha nyambut gawe sak-isone sesuai profesi dan kesempatan yang ada nanti Allah akan memberi berkah dari usaha itu jangan dihitung untuk kuku piro bedino tak liwat entek wis rak jajak ampun ngoten kula niku gadah kenal mergo diresaya wong wedok omahe mayong rabi pikantuk wong jetak kembang sing lanang kenek truk sebuah perusahaan rokok saya tidak menyebut namanya rokok napa mboten usah sing lanang kenek truk DE buruh dol bumbon ora dol bumbon buruh dol bumbon nok saranyar bagian plastiki ngelone bitingi ngoten niki lho ora sing di toko mboten iku bayarane pira tapi nek nuju kudus ana berangkat haji hormat do alon-alon sing dada-dada ngoten niku lho hormat ambek donga nganti nangis ya Allah Gusti wong padha kepinuk iso do lunga haji dihormati wong salon kula nyuwun dipun paringi saged tindak haji nek diitung ora bakal jajak wong bojone kenek trek lindeke buruh dodol bumbon ora dodol bumbon buruh dodol nek ring njaluk nganti nangis innallaha sami'un basir Allah zat sing krungu penjalukane wong sing njaluk ijabah suatu hari tiang niku nek kampung jenenge arisan nggih nek pasar mboten arisan kok iripan iripan nek kampung kan arisan nggih entuk iripan ya iripane wong kelas cilik ya entuk sithik delalah bareng entuk iripan kondo karo juragane Bu kula niki entuk iripan Pak nggih kulaan sayur jenengan diratane ya ana lomba ana barang warna-warna sak jumput ngoten niku terus gelar plastik ndek taplak meja ndek pinggiran ngoten entek sesuk neh dari nol ya Allah saking rak duwene niku dia suami istri dan 3 anak mestinya nek sarapan kan 5 bungkus wonge 5 anak 3 suami istri niku sagete namung tumbas 4 bungkus ya carane piye ya 4 bungkus iku dibuka biak dipangan wong 5 iku jenenge dicukup-cukupno dak cukup tapi dicukup iso muluk kabeh wonge 5 bungkusane mek 4 bendina ngoten niku tapi njaluk ring Gusti Allah diparingi fadal muhaji ring njaluk ngayang ngelik kok ijabah dodol bumbon sithik-sithik terus mundak sithik ya jregane seneng padha ae wong dikulaki kulaan neh mundak neh lho suwe-suwe ku nganti sugih ngungkuli jregane jregane duwe truk 3 malah ya Allah nek ndung malah nyuwun ngapunten kula pun mboten kula jenengan kula tak langsung teng Bandungan langsung 3 truk gawe ngadar-ngadar ya haji tonggon iso bingung lho omahe cuwilik elik bojone kernek truk lindeke dol bumur suruh haji ya mergo Allah ngrindane wajib tek mangkat bar mangkat terus tanah ngarepe omahku didol ngene tanggane dadi besebarangan dalan ngoten ana ngarepe didol dibangun omah tingkat apik omahe ndek cuwilik sing teng krobol ijeh ora diapa-apakno nggo foto-fotonan ben ngerti nek iki perjuangane biyen saka omah cilik sing ndok wetan dalan ku omah cuwilik welik ndek ngarep ndok kulon dalan omah apik tingkat terus daftar hajine ping 2 ya Allah Bu jenengan kok tiba kebenaran to Bu nggih iki kula dongane ijabah kok kula njaluk temenan jadi ternyata tidak ada yang tidak mungkin di sisi Allah Subhanahu
wa ta'ala. Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Nek kadung Allah paring sapa sing iso bunteti, nek kadung Allah bunteti sapa sing iso buka. Wah, lu wud haji ping pindho. Malih pingane kula niku dirisaya wong para dadi rak duwe we. Dari para dadi cuma dia tamatan aliyah swasta terus mencoba mencari nafkah di Kudus, batur temenan, sementing di tenaga untuk kerja no daerah Sunggingan, jadi batur rong tahun wis serabutan juragane iku juragan plisket kaya ngeterno dagangan terus cari order mubeng rong tahun lu sesuai jadi juragan plisket sesuai jadi dengar cara kerjanya ngene juragan plisket bukan juragan itu wud sing juragane tetap sugih, tetap mlaku apik ya tidak haji, omahe jejer-jejer. Ndek iku ya iso dadi juragan plisket. Jenenge iku Kang sapa iku? Agus Supaat ta sapa ngono. Kok diundang ya. Lho nang kowe kok ngersaya aku haji kula kalih Gus Bab kalih Arif Fanani diundang kabeh. Sampeyan bukae kok cepet. Nggih fadhile Gusti Allah. Wong kula dadi masuk kudu niku 2 tahun dadi buruh. Wis penting kula nyambut damel. Kula nyuwun saged untuk fardhu haji. Lho, kok sonder datar sing gare 24 tahun tah pira iku sing dawu, kira mboten usahi. Wong kula niki haji larang re. Lho larang pira? Tiket haji kula niku 375. Padahal nek tiket haji kan pinten 58 tapi pinten nggih? Mas widak ngoten nggih. Lho aku kira tiket 6 dienggo siji. Rega larang temenan. Subhanallah. Nek Allah bisa tidak ada yang tidak mungkin. Nek tiket biasa sewidak ya ning nunggu ya mungkin 24 tahun atau 20 tahun ngono. Malah mungkin punjul kira. Ada duit akeh langsung tuku sing mangkat. Lha kowe iki mangkat dhewe. Mboten sekalian kalih lare kula setunggal. Sakjane ape sekawan tapi wong sing setunggal iku tasih sekolah, liyane pun badhe kula jak umroh bagian teng griya kalih budine mangkat wong telu tiket siji 375. Iku lah 1 M ya. Pucuk nggih saged. Subhanallah. Kula diparani wong wetan mayong kono mobil kok jeno plastike semambu plastik tonang nggih mbah niki mobil tiban kok tiba kondi lah wong saben kula ditumbas pabrik sepatu 4 miliar mbah petang ember ya barang aneh orang ketiban fadal kula nek kesuwen mangke yen umur kula telas pripun andung piye kula daftar sekalian tiketnya sisi 400 luwih larang neh niku mungkin hotel luwih apik. Dia langsung mangkat. Ya Allah gotip, wong loro kan mbek 800 ra. Ijih 3 ember ra. Kadang itu ya ngono ku lah. Allah ngersake wala mani alima a'taita. Nek Allah kadung paring tidak ada yang menghalangi. Itu pramila tidak boleh pesimis ya. Oh, nyambut gawe untuk pira to ya wis ampun ngoten saged usaha terus misalnya nyuwun dipun paringi haji insyaallah ijabah. Nah nek wis pancen mustati mampu perongkosane mampu awake niku kewajiban haji. Tapi nek dereng kagungan arta nggih dereng kewajiban haji utawi pun kagungan tapi awake dengkleh-dengkleh nggih mboten kewajiban dibadal hajikan saja. Kayaknya. Nah, nek pun sida ridho nglongi bondo sampai puluhan juta, meninggalkan pekerjaan dan keluarga sekian hari, wah orang itu menjadi orang mulia, menjadi tamu Allah. Lagi muni diri saya bupati ngono petinang petinding. Meneh iku dadi tamune Gusti
Allah. Tamune zat sing gawe bupati sak donya. Ya mulya banget. Mula jeneng Nabi dawaken al hujjaj wal ummar wafdullah in sa'alu u'tu wa in ta'aw ajabahumullah wa ma anfaqu akhlafahullah. Semua jamaah haji dan jamaah umroh adalah benar-benar tamu Allah. Mereka menggunakan biaya yang sangat tinggi, jutaan, dan meninggalkan pekerjaan cukup lama hanya untuk memenuhi panggilan Allah. Nek pun nganggo ihram haji, lajeng nawaitul hajja wa ahramtu bihi fardhon lillah. Aku nganggo ihram iki mergo nglakoni kewajiban ibadah haji. Wes langsung zikir mawon. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Mesti sakit wong dilatih ndok kabeh ya. Sing ra iso saged baik labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, kami penuhi panggilanmu. Kadang ono sing gedegi ngene, saya nunggu panggilan haji kok ndak dipanggil-panggil. Oh ora ngono ora. Kahayan duit cukup kanggo daftar haji niku panggilan haji. Laksanakan sambil menunggu. Sapa ngerti ana wong sakjane mangkat ndak iso nglunasi, ndak iso nglunasi didhisikno. Kan sekarang kan banyak seperti itu. Jadi wong sing sudah dipanggil oleh Kemenak, Anda berangkat tahun ini tapi nutup kurangan kan agak selawe kira kekurangannya kan dereng sakit ya, terus diselip buri-burine, diselip dising song lunasi maka dhisik gitu. Itu benar-benar tamu Allah. Karena tamu Allah, Allah pun menghormati tamunya lebih dari selain Allah. Kalau selain Allah memberikan penghormatan pada tamu, ya biqadril imkan. Tapi kalau Allah menghormati tamune, insa'alu u'tu. Kalau mereka memohon pada Allah, diberi apa yang diminta. Allah loman banget ring tamune. Mereka tamu-tamu Allah. Anggetekan bandara pasti ada bentangan. Ahlan wa sahlan bihudurikum ya duyufar rahman. Selamat datang wahai tamu-tamu Allah. Itu dari Mamlaka Saudi pasti memberikan di mana-mana ada slogan seperti itu, ya duyufar rahman, tamu-tamu Allah. Wa in da'au ajabahumullah. Dungane mandine rak mekakat. Apalagi banyak al-amkinatil mustajabah, tempat-tempat sing mandi untuk berdoa, antarane ning multazam tapi sesek, tidak harus berjubel, pindah tempat yang lain. Mana Hijr Ismail ku nek wong Jawa ni tapal kuda sing wonten lingkarane niku, atau orang nyebut ngisore talang mas. Mergo Ka'bah bagian lor niku wonten congat-congat talang, nek udan kanggo drojokan banyu. Talangnya dibuat dari emas, jenenge talang mas niku teng dhuwure Hijr Ismail. Kalau bisa, tapi sulit, sesek. Kula masuk teng mriku jam 2 malam. Pas malam Jumat ngeten niki niat melekan turu atau esok jam 10 mon istirahat, terus jam 1 sudah mulai ring tanim untuk umroh. Terus kira-kira jam 2 agak lego, isihake wong do turu lah. Kula saged mlebu teng lingkaran Hijr Ismail. Ada tempat yang namanya Rukun Hajar Aswad, Rukun Iraqi, Rukun Syami. Niku pojok-pojokane Ka'bah papat niku. Rukun Yamani. Lajeng panggenan antaranipun Safa lan Marwah.
panggenan wonten wukuf di Arafah, panggenan wonten Al-Masy'aril Haram adalah Muzdalifah, panggenan wonten Mina wekdal mabit teng Mina, lan panggenan nalika ziarah Rasulillah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tempat-tempat madi semua niku. Nalika kula tahun 2003 kula matur bapak wegrane berhadapan, Pak, nyuwun dipun pangastoni kula tahun niki ngilen, keso haji lim. Insyaallah niki pun lunas kok keng bank, Mbak. Bojomu mbok jak? Insyaallah nggih. Bapak niku alhamdulillah dongaku mandi. Aku menangi ijabahe doa kok nganti pirang-pirang tahun. Pripun Pak? Aku iku haji tahun 50. Tahun 50. Lah kula niku ureng matur tahun 2003. Dak waduh wis. Waduh. Tahun 50 niku. Dak wis 50 tahun punjul. Ya Allah. Ba'dane aku tawaf sab'ata aswatin 7 putaran, terus ngujuk Zam-Zam ben seger, terus sholat ndok ancere makom Ibrahim. Ini sesuai perintah wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Jadikan tempat sekitar makom Ibrahim untuk sholat kepada Allah. Sholat sunnah ndok ancere makom itu nek cara kudus tempat pesariane para wali. Tapi aslinya mboten ngoten. Kata makom itu dari kata qama yaqumu qiyaman wa maqaman fa huwa qaimun wa dzaka maqumun liyakumkum la yakum la takum maqamun. Makom itu tempat berdiri, panggonan ngadeke Nabi Ibrahim nalika ndandani Ka'bah, karena Ka'bah itu rusak terkena banjir bandangnya Nabi Nuh. Watu gede diedai saing kersane Allah, watune jeluwek membekas delamaan loro. Iku jenenge makom Ibrahim. Pikir ora aneh. Watu iku atos, delamaan iku empuk. Barang atos kok kalah karo barang empuk. Nah, sampeyan lewat pas terendengan blenyok. Harapan kok lemah empuk. Lemah empuk iku mboten kok watune atos, delamaane empuk. Kok watune sing jeluwek membekas iku nek ora kudratullah ra iso. Lah. Ba'da salat ndonga ngeten bapak kula. Ya Allah Gusti, kula nyuwun haji kula dipun tampi dadi haji ingkang mabrur lan sedaya anak kula dugekke mriki. Dongane ngoten iku tahun 50. Kula dereng lahir. Wong kula lahir tahun 53. Meneh adik-adik kula. Saya dereng ra. Ya Allah. Tapi ternyata sedaya larane bapak gangsal dugi mriko sak gandengane, ada kemanden ngono iku. Ora anake tok, sak mantune. Kete sak putune. Iki putune mun do mangkat iku. Sing dereng ya wis daftar niku ora urung lah. Iku lah mandine bener Kanjeng Nabi wa in ja'u ajabahumullah. Dungane mandine rak mekakat. Mbak Ayu kula punya salamah sareng kalih Ma'ruf Irsyad. Kakak kula Ki Haji Mahfud bareng karo Bu Hajah Muflihah, kula nggih sekalian, adik kula Atikah bareng karo Yi Mahfud Candi, adik kula Muizah bareng karo Haji Abdul Ghaffar. Dadi sak gandelane ketoke merembet sak putune. Niku Gusti Allah ngormati jamaah haji ngatas ngoten. Indahnya lagi wa ma anfaqu akhlafahullah. Wa mautai bondo anfaku kang belanjaake sapa para jamaah haji akhlafa mongko mesti ngijoli hu ing mau bondo sapa sing ngijoli Allah Gusti Allah. Bondo sing dirunakan haji pasti ada gantinya. Apa gantine? Swarga. Al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah.
haji yang mabrur tiada yang pantas bagi gantinya kecuali swarga. Iku urusan akhirat. Urusan donya balik tapi aja diarep-arep balike, ngoten lho. Nek diarep-arep balik berarti ora ikhlas. Wah aku haji sekalian tak 100 juta. Kok ora balik aja ngono. Jarno panjenenganku jatah haji blas, balik aja diarep-arep. Ijole swarga iku urusan akhirat. Urusan dunya, harta yang digunakan mesti balik tapi aja diarep-arep. Bukan nek diarep-arep berarti dia ora ikhlas, ora balik-balik ya kuli ngono. Kula niku tahun 2003 gada arta 25 juta. Kula mboten kondo bojo kula terus ring bank pelunasan haji langsung mawon. Regane 24,6 karek 400.000. Mboten saged syukuran kalih tangga berkatan mboten saged 400.000 tekan diubete. Kula mek ngundang kanca jamaah Yasin tahlil pamitan. Mek sak mangkok niku tok cukup rane. Yasin tahlil 400 zaman semono gitu. Bu, aku mula lho, ngono ndi Pak? Iki tiket aku di pelunasan haji. Lu aku ora mbok katutno. Lho ya ora apa wong duitku mbek selawe. Regane iki 24,6 kok njaluk melu. Wah, munung nesu. Wah payah iki. Njaluk melu. Subhanallah. Ojo kesusu Pak niku lah sabar besok nabung neh. Besok lunga wong loro, besok aku mbok kan bakal bareng sapa. Wah payah iki. Kowe kepengen bareng Bu. Ya nek iso ya ngono ra. Kowe iki nduk daftar besok aku nang piye? Kowe gelem kangelan sithik Bu. Ya gelem, mbok kon nglakoni apa? Ya wis engko mulai engko jam 3 pajar adus tobat ring Gusti Allah. Terus wudu, salat tahajud, ngundang Jeng Nabi Siti Khadijah, Siti Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyid Hasan Husain, iku keluarga Nabi ku 6. Embek nyebut bapak ibu 6, ya maratuwa kula, mergo manusa iku wujud ring nek ngalam donya wasilah bapak ibune dhewe-dhewe. Iku nggo wasilah bu wong 8, jadi Jeng Nabi, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Sayyidina Ali, Hasan Husain dan nyebut bapak ibumu. Isi urip ya lah anggo disebut Fatihah siji kanggo wong 8. Nek wis ngono maca ngene lho Bu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Ping 100. Ping 100 ndonga ya Allah Gusti kula nyuwun dipun paringi kanugrahan saged haji sing ngono tok. Neh sesuk ngono neh. Tenan Pak Sangger nglakoni ngono neh. Iku jenenge nyuwune Gusti Allah, wasilah Kanjeng Nabi sak keluargane. Masa jenenge wis. Bareng wis sesasi, ndi Pak? Wis mbok daftarno. Durung kecekel duwite daftar piye ta? Sangger terus ra ngono neh. Aja mandek terus sak isane. Padahal kula ring lakoni maca niku petang sasi. Sing ngakon niku Pak Kiai Haji Zawawi Mufid Sugingan. Sing ngakon niku nalika kula hormat Gus Dur teng Magelang, teng sak mobil niku kiai-kiai nggih kula Ki Khairazat, Ki Fatoni wonten iku. Kula dijajahi niku. Wis daftar durung Pak dereng cekap paringi umi-umi deh ben cepet. Kula nglakoni niku petang sasi. Lah bojo kula mungkin luwih metenteng. Mandi piyambake, ndek rong karo tengah sasi iku luwih metenteng ra berarti. Sadar gugah jam 3 tangi wados. Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Njaluk Gusti kula nyuwun fadhil haji. Delala kula niku teng Kutsiah mun mulang. Pak Bupati Amin Munajat, zaman ini Pak Amin Munajat ngebel kula,
Badhe pindah Kiai Halim, sing apang anak kula pas mboten teng Yogya, pas mboten kuliah, bapak pun teng madrasah, anu nggih mangke nek wangsul kan teng kabupaten, nggih tekan omah jam siji Pak, bau dibel Pak Bupati, nyenengan kan mriko napa nang, aduh kok angger kan mriko. Mun kula mriko mboten copot-copot langsung seragam sekolah. Sing manggi Pak Sekda. Sekdanya waktu itu Pak Heru naminipun. Kula kok dipun timbalin ten napa? Oh nggih kala enjang dipun tenggo tapi sakniki Pak Bupati mun tindak luar kota. Wonten kersa napa kok ditimbali? Lho, sekdane ku buka laci ngoten lho. Raga-raga kresek ireng. Niki mau titipan Pak Bupati kan di asta kondur. Tekan ngomah ana apa Pak? Mbah Bu, gane kresek iki lho iki mbok molen mbok Negosari. Modhe kresek ireng niku. Dirogo bojo kula kaget deh lho Pak. Dit wabang sak gebung. Pira Bu iku? Dihitung-hitung iki 20 juta. Ayo jatah haji nemakun. Wah bunga ini. Coba assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Tawasul datang Kanjeng Nabi sak keluargane ndung nyuwun jatah haji. Kok yo hasil? Wah sido. Perintah Pak Bupati jenengan diangkat dados TPHD. TPHD, tim pemandu haji daerah. Lah kula nggih matur ngebel bareng dalu kula bel Pak, kula matur nuwun paringi kok ditugasi TPHD niku pripun? Ha nggih jenengan dadi pemandu haji. Lah pemandu haji niku mun haji Pak. Ah jenengan dereng mong iso ngelmu fikih lah iso haji. Oh ngoten nggih, saged insyaallah kula memandu kula dadi pemandu. Nggon kula digoni bojo kula niku wau. Subhanallah. Kulun yajri bi masyiatillah. Segala sesuatu berjalan sesuai kehendak Allah, tapi ana kangelane niku. Nah, kecuali haji itu gantinya surga nek pancen mabrur. Mabrur niku ayyakuna khairan mimma qablah. Pembuktian hajinya orang itu mabrur adalah perilakunya lebih baik daripada sebelum tindak haji. Baru diundang Bu Hajah, Pak Haji, lakune malih apik ngungkuli nalika durung haji, malih ahli masjid, malih apik karo wong, malih bermurah karo anak yatim dan terusnya, pokoknya lebih baik. Itu menunjukkan hajinya mabrur. Kecuali itu ada bonus yang lain. Jeung Nabi ndawakan ma min baladin kataballahu fihi hasanatan bimi'ati alfi hasanatin illal baladul haram. Tidak ada suatu tempat yang jika untuk beribadah satu kebaikan bernilai 100.000 kebaikan kecuali al baladul haram Mekah. Ora ana panggonan sing nek dienggo nglakoni apik siji bernilai 100.000 kecuali daerah Mekah. Itu bonusnya. Nek pinganane kula jenengan untuk bonus napa? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. 5 dengan karena puasa Ramadan, 5 itu bernilai lipatan 70 kali kan ngoten. Man adda faridatan fi Ramadan kaman adda sab'ina faridatan fi ma siwah. Sapa-sapa sing lakoni siji kewajiban berkenaan dengan puasa Ramadan maka dilipatkan 70. Tapi nek haji dilipatkan 100.000. Bayangkan zuhur, asar, maghrib, isya, subuh kalikan 100.000. Opola 500.000 kalikan selama di Mekah opora tilek-tilek. Umpamane teng mriko motong hewan korban 1 ekor kambing bernilai 100.000. Kowe tumon wong sugih korban 100.000 kambing. Mengene kuat nggone dokok ndi? Nggone dokok ndi? Sing gelem nyembelih sapa? Dak peok sing nyembelih. Teng mriko 1 korban bernilai 100.000. Teng mriko hatam Quran sepisan
bernilai hatam Quran ping 100.000. Terus pokoknya tilek-tilek lah. Itulah makanya disebut dengan duyufur rahman. Nah, mugi-mugi sing haji do selamat, sing dereng haji jangan putus asa. Angger nyuwun Gusti Allah, muga-muga ijabah. Nek pancen diparingi cekap nggih kewajiban haji. Umpamane mboten gadah duit ditemoni wong sugih, Kang, kowe tak hajekno. Nek dia jawab, moh aku rak kewajiban haji ora duwe duit kok. Diajekno moh. Nggih dereng kewajiban haji. Wong karek nampa kok moh. Lho, kena nampa kena ora. Tapi nek ditampa kewajiban haji mergo dhek duwe duit. Nek rak ditampa moh aku ora kewajiban haji wong aku ora duwe duit kok. Ya ora kewajiban. Tapi nek ditampa ya kewajiban haji wong malih duwe dhek ya ngoten. Dados jalannya masih banyak. Nek sing mboten entuk jatah haji angger sregep tindak masjid sing sekira iso menangi takbiratul ihram imam. Nggih, nyuwun sewu sing pikir-pikir ketoke kok kaya ora entuk jatah haji. Wis berdoa kaya ora wis angger sregep ring masjid sing sekira iso menangi takbiratul ihram imam. Niku nilainya tidak kalah dengan orang yang berhaji. Wong sugih iso haji, wong sugih iso zakat, wong sugih iso motong hewan korban, itu mulia, tapi tetap kalah karo mulyane wong pikir. Tetap kalah kalau mulyane wong pikir. Sampeyan nek dumaca manake pripun? Al faqirus sabir afdalu minal ghaniyis syakir. Wong fakir tapi sabar itu tetap berusaha, tapi sabar menghadapi cobaan fakir. Itu lebih mulia daripada orang kaya yang bersyukur. Itulah makanya nek diangen-angen wong sugih poso, buka sahur inuk-inuk, wong fakir ya poso, buka sahur segone kemprotok, dak ana iwake dhewe ra rasane. Wong sugih lunga Jumatan, numpak mobil kentul-kentul, ana AC-ne. Wong ra duwe Jumatan, numpak sepeda, banter sithik rantene coplok, ngono gak repot. Tetep menang wong pikir. Mulane itulah kebijakane Syaikhul Qadir al-faqirus sabir afdalu minal ghaniyis syakir. Nek sugih wajib bersyukur, nek rak duwe wajib sabar. Insyaallah padha kepenake. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ya Allah ya arhamar rahimin ya mulian ni'am ya rahimal umam antal ma'bud wa antal maqsud antal hadus samad antal ladzi idza stu'ina a'ana idza sila a'ta. Nas'aluka bihaqqi nabiyyina Muhammad an taj'alana wa auladana wa jama'atana hadhihi min ahli al-'ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli asy-syarri wal dhair warzuqna wa iyyahum ilman nafi'a wa amalan shalihan mardiya wa rizqan wasi'an mubarakan muyassara wa hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa fahman dhakiya wa tab'an safiya wa imanan kamila bi rahmatika ya rahimin. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.